Ndara Ayu Salindri kok sajak lingsem penggalih jengandika Ndara Ayu wonten apa lho? Suarane samya nekseni ilanging kautaman. Bumi nangisi rusaking jati diri. Geni getuni bobroking budi pakerti. Banyu geguyu bubaring kalbu. Angin belani kang padha kingkit Bang Palowo. Gedhe dhuwur tur bagus pideksa. Ayah. Yang nika namine Sendang Watari. Niku kedadean saking ilune utawa tetesing loh saking Dewi Roro Amcapmu kuwi bener lan becik nanging dudu lungguhe kowe mejang lan mulang marang aku.
gelise kang amunggel kandha lalu dewasaning hari candra miwah taun lampahing Pandhawa ingkang wis pundhat ing 12 taun ngancik ing warsa 13 lelampahan ingkang dumadi wonten ing negari Wirata ing kono ana mustika lelampahan ingkang dumadi wonten ing negari Wirata sumlorot cacah 6 nenggih ingkang tuwuh amubal nyunarake pepadang miwah katentreman ugi karahayon amung kewala datan ana ingkang nguningani sapa to jati-jatining mustika ambabar pepadang nadyanto gumuruh ing praja labet mogane sang kincaka rupa kinca lan rajamala parandene tanggap ing gati hanenggih menika warnane Nyai Emban Salindri Sesiliye mangungkung mangarang anggenira nyawang lelakon tanggap Nyai Lurah Semar Badranaya rumeng mulat sorahap sari rumeng mulat sorahap sari sari begegek ugak-ugak sak dolita hembel-hembel kula niki tinitah wonten alam Padang kula kulina ngemong para sabta budi napa sing paduka waos menika Ndarawayu Ndarawayu Salindri kok sajak lingsem penggalih jengandika Ndarawayu wonten apa lho Yayi apa ingkang bakal dumadi ing Wirata iki yakti aku bakal tumindak bakal aring tetulung nguniwangi leliping negara Wirata kene Kyai sing dadi gembolaning rasaku getune lelakon sing wis kelakon duk nalika semanten kadang-kadang Pandhawa sami kasokan dadu wonten negari Ngastina sedaya sampun telas
banjur dados buangan wonten ing wana suwene 12 taun setahun kanggo sesingitan. Duh Yai, lelampahan kados mengaten menika ingkang dadosaken lingsem penggalih kula Yai. Ampun digetuni lelakon kados ngaten niku nggih Den Ayu. Gusti sampun maringaken coba dumateng Pandhawa kaliyan Ndara Ayu Salindri. Menika sampun dipun ginarisaken. Sapa sing ngarep munggah derajate, sapa sing ngarep oleh wahyu karahayon kudu nglakoni tarak brata. Dinten samangke Pandhawa sampun badhe timbul Pandhawa kalih jengandika Ndara Ayu Drupadi inggih Sang Salindri badhe timbul. Sampun kula etung menika kirang 3 dinten Ndara Ayu. Iya Kyai Semar, bakal tak lakonane lelakonku iki Kakang Semar. Yai, soroting srengenging brang wetan kaya sumilak padang sumeblak padang endahe sesawangi nuruti gregeting kalbuku ora wigih mangu-mangu Kyai. Aku mung pamrih rahayuning wirata lan negara sak isine. Nggih. Syukur yen ngaten Ndara Ayu. Mung kula titip peling namung kantun pinten dinten malih. Ampun nganti lelampan menika konangan dening sinten kemawon. Wonten ing Serat Weda ing jaman kala bendu ngupadya dalaning karahayon. Nggih niku panjenengan lampahi kanthi tulusing ati, welas asih mring sesama, kanthi sabar lan eling. Inggih mriku badhe bisa nyingkirake bab tumindak ingkang kirang prayogi. Godha lan rencana bisa diguwang supaya tiba ing adoh Ndara Ayu. Ya iso. Jagate gonjeng bumine Prajawirata gumuruh swarane samya nekseni ilanging kautaman. Bumi nangisi rusaking jati diri, geni getuni bobroking budi pakerti. Banyu geguyu bubaring kalbu, angin belani kang padha kingkin. Bawana wirata peteng katutup pedhut angkara murka, nyebar kanistan ngrusak tatanan sikut-sikutan jegal-jegalan, rebut panguwasa ora eling Puradasena.
Gandana. Aja kowe mampang-mampang dupeh dadi wong menang. Gedhing krang sila tumpang. Bisa mumung adol lumuk ora gathuk. Meleka mripatmu. Nanging aku ora wuta. Kowe ora ngerti marang lelabaning liyan. Yen ana payo-payo aku sing adus getih. Nanging babar pisan ora ana rasa panuwunmu. Ya. Enten ana piwalesku. Lena kaprayitnanmu tak rebut pangwasamu. Ngono. Kawembuhan Kiduing penggalih Nata Wirata Sri Baginda Matswapati krana menggaling pakartining ingkang rayi ing kepatihan Patih Kicaka bawane Narendra ingkang wus pana ing semu mila wuninga lamun Patih Kicaka arsa merong kampuh jingga nedya njongkeng panguwasaning Sang Nata Prabu Matswapati. Nanging dupi mulat sawane ingkang putra Mangku Bumi Raden Seta dadya kagiat ing Wardaya. Teka mangkono panglucitaning Wardaya Sang Nata Prabu Matswapati. Dan sembah miring ulun kapor-pore sang morbengra
sirah kang puspita kasiliring samirana mring Sekar gedung kongas gandanya jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara apik gamelane anak Anung Anundita sira kulup kang wis sowan seta padha raharja sowan munggir inggih mundi berkah pangestu paduka Sang Rama Dewaji lulus raharja sowan kula sungkem kula mugi kunjuk sahandaping pepadane Kanjeng Rama Dewaji ya tak tampa gawe gedhening atiku pangestuku tampanana ngger seta dur inggih pangestu paduka Dewaji kula pundi dadosa jimat paripih seta kula wonten dawuh kuwi ning mburimu sing mok kanthi sowan ing ngarsaku manungsa tanpa duga kuwi sapa seta sowan ing ngarsane ratu ora gelem ndodhok sandang panganggone kaya wong alasan klambine ora mbejaji ngadhep ratu Gung Binetara sapa kuwi seta inggih Kanjeng Rama Dewaji lare munika calon jago saking kasepuhan ingkang badhe ngembari kridanipun Paman Raja Mula ladalah jagat Dewa Bathara Gus kowe kuwi sapa lan ngendi dangkamu wah jenengku Bilawa enek sing ngarani aku Balawa ya iki aku wujuding Bambang Balawa gedhe dhuwur tur bagus pideksa ora isin kowe dipoyaki nayaka sakmene kae ora isin kowe diguyu karo wargaku lan rakyat kowe ora wis kulino dadi wong elek biasane ngentek-ngenteke ya aku iki aku anake Jagal Walakas saka Pejagalan aja kurang ing pangapura yen aku ora bisa basa lan ora bisa nuduhke Subasita lan Tatakrama wah merga selawase uripku ning alas gaweanku mbelei sapi gaweanku mbelei kebo kanggo nyukupi kebutuhan warga Wirata uripku ora tau srawung karo menungsa mula aku ora wanuh Tatakrama yen pancen tekaku ora nuju prana penggalihmu aku tak bali dina kosek bocah elek irenge kok ya nesunan bocah iki kosek to Bilawa
Nadyan sira kleru ing tanduk lan trap silamu, nanging isih gedhe pangapuraku. Kowe ngerti apa sebabe dina iki sowan dina iki? Jare aku rene kon dalang ulang taune Salindri. Saiki wis tak wujuti. Kingko piye genahe? Mbuh. Kowe iki rene tak dadekne jago, ora kok kon malah seneng-seneng. Hai incis. Jare kandhane anakmu Raden Seta. Aku kepilih minangka jago wirata kanggo ngadepi Raja Mala. Kowe saguh pilo? Sing ora saguh muni sapa aku menungso wae ora wedi. Kewan-kewan wae tak sikati kok. Tak belei aja meneh kok kewan. Kewan-kewan mbok sikati piye apa mbok gosok gigine ngono ora. Tegese tak pateni siji mboko siji. Balawa, adon-adon iki mengko gunane kanggo apa kowe ngerti ora? Ora. Lah banjur kanggo apa? Yen mung kanggo kasukan luwih-luwih ngabotoan utawa nggih judi, aku ora sudi dadi jagomu. Yen kawulamu mbok korbanke mung kanggo nuruti senenging atimu, kowe dudu pengayom sejati. Nanging yen adon-adon iki kanggo rumeksa yuwana lan aji dirine negara Wirata, nyawaku tak udohake. Lah dalah. Suwe-suwe kok seneng atiku krungu aturmu kuwi kabeh Balawa, Balawa. Tembungmu mantes lan jiwa kabangsanmu gedhe. Ya, Bilawa. Ngertenono dina iki nasibe Wirata ana ing tengahing bebaya. Adiku ing kepatian sajake arep njongkeng kawibawan kalungguhanku. Banjur kanthi ngadani adon-adon jago, critane ngono kuwi Bilawa. Cetane nasibe Wirata dina iki ana ing pundhakmu Bilawa. Kagiat resang kaperangu renangkul kinempet kampet dosang reknaning bawana. Yen ngono aku saguh dadi jagomu. Bagus. Yen kaya mangkono Seta, kula wonten dawuh Sang Rama Dewaji. Jago Wirata iriden ing blabar gawat jangan cinencang ngestakaken dawuh. Oh. Tresang kapirangu oh
Masanya pratangga winduyat amun-amun lir gumampang maletik mancolot Rumakeca lan Rajamala dina iki ing Blabar Kawat Janget Cinencang bakal ditentokke sapa sing luwih pantes ngratoni Wirata Kicaka apa Durgandana. Kakang Kicaka aja mung sumelag aku wis bisa nanding sepira bobot tantinge wong Wirata. Yen perlu Matswapati dhewe aku ora wedi Kakang Kicaka. Bagus Rajamala. Pancen adon-adon iki yektine cara alus kanggo njungkeng kawibawane Matswapati. Seta iki. Nggih. Kula seta mosok pun pangling wong lagi petuk sang kotak. Kowe ora sampe lucu 5 menit nanggap jaranan. Menika sanes damel lelucon menika adon jago. Ya bagus yen kowe ngerti papan lan panggonanmu. Endi jago saka kasepuan? Kabeh kawula Wirata wis ngumpul ing alun-alun BTN Rejamulya. Aja ndedha wanci Seta. Inggih paman. Menika lare ingkang wonten wingking kula menika jago kasepuan lare saking pejagalan naminipun nggih menika Jagal Bilawa. Kowe ladalah. Wah bocah kaya ngono mbok dadekne jago bagus ora endek ireng metekel gondrong gilani. Kon maju gudele pisan aku ora wedi. Ora ana bawa. Seta, tetandingan iki aja nganti muspra. Kersanipun kudu enek totoane. Menika dadi judi. Ya. Online mboten ora. Iki ora judi utawa totoan nganggo duit. Aku njaluk totoan yen to jago kasepuan menang negaraku kukupen. Ning yen ana ing iki jagoku menang aku minggat saka negara Wirata. Piye to? Sampeyan ngantuk pripun? Yen menang niku ngukupi Wirata. Lah ya maksudku ngono. Yen aku menang, jagoku menang negara Wirata tak kukupi. Kuwi jenenge totoan bur manuk mudeng kowe. Oh, dados menika bur manuk. Ya. Piye Bilawa? Wah, waniya. Totoane bur manuk yen sampe jagone Paman Kincaka menang aku lek dadi kere yo ben kudune kowe iki ngerti aku sing mbok dadekne jago totoane nyawaku malah kowe kepenak ngono karepmu piye? Kowe anak ratu aja jireh wedi getih kowe. Yen wani-wani yen ora-ora terus wani yo. Ya. Inggih paman kula sembadani. Bagus. Aja kesuwen jagone lebokne Blabar Kawat Janget Cinencang. Dina iki adon-adon kawiwitan. Oh.
Wis mbok pikir Gatot. Bilowo. Kowe iki mung bocah pejagalan. Kowe yen kenek tak elekke. Aku dina iki arep njongkeng kawibawane Kakang Durgandana. Mula iki timbangane engko kowe engko mati. Kowe tak eman, Balawa. Kowe tak eman yen to aku karo kakangku wis manguasani negara Wirata. Kowe njaluk pangkat apa tak turuti. Eman-eman gagahmu kowe. Tak negosik kowe. Tak nego tanggapanmu pira. Yen cocok budal. Ora cocok panggah budal. Ora usah langapan pocapmu. Kowe njaluk apa muni tak turuti. Emas picis Raja Brana, kowe njaluk bojo sing ayu, paribasane tak turuti Balawa. Ning kowe gaya-gaya kalah. Piye Balawa? Kowe njaluk apa? Aku njaluk iwak ati. Hah? Iwak ati. Mong iwak ati kecil tak tukokke jalukmu pirang trek. Sing tak jaluk dudu atine sapa-sapa kejaba atimu dhe bangsat elek. Ora kena deman kowe. Tanganku ndarat penerdiadam ra rubuh, hancur nyawamu. Stop! Mati kowe. Angel. Yo. Hopper. Hot. Oh.
tangi yo. Ayo tangi yo. Ayo. Ayah, atuh mati aku. Ayah. Edian Sambatole gaya aduh ya hati aku Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah. Mati dengan ayo gotong gawa ning sandang matahari gotong oh yo
carita nalika semana Sang Raden Rajamala pejah dipun jegoraken wonten Sendang Watari kaeloking kahanan kaeloking jagat raga ingkang sampun boten wonten nyawane Sang Rajamala bangkit kados tiyang Wungunendra. Kakuk sadulita melemel. Ngoyak jam Ndara, ngoyak jam. Den, rame perange antaraning Ndara Bilawa kalian Rajamala. Kang Raka Ndara Bilawa nika ketoke menang ning yen diteruske mesti kalahe Ndara. Apa sebabe dene mangkono Kakang? Mang pirsani
Saben Rajamala mati lajeng kecemplungaken wonten ing sendang terus bali urip. Sendang nika namine Sendang Watari. Niku kedadean saking ilune utawa tetesing loh saking Dewi Rara Amis. Inggih Dewi Sayojana Gandhi. Menika ibunipun Rajamala. Duwe daya panguripan. Mila yen pengen menang mang musti senjata Brahmastra. Mang tamake tan banyune Sendang Watari. Yen banyune umup niku tegese pun ilang daya kamintanen. Pecah sang Raden Rajamala. Kagiat sang Raden Kincaka. Oh, adikku Rajamala. Wah, bangsa telek. Hei, wong Wirata. Ayo. Jagone kalah, botohe sing maju. Bilawa, tak omyak kowe. Bilawa, jam ayo. Montap lerke natap Tukaya yasini pi Coco pang wingo-wingo wangis Iki kaya Kangko. Inggih. Kowe ngerti playune Bilawa, Kangko? Pangapunten Gusti Patih. Menika didi perkawis kula. Kedahipun paduka bawa leksa nanggenipun nglampahi kados mekaten. Mboten wonten caranipun jagone wis kalah bata ya ora trima. Kowe ora usah tutur-tutur kowe. Kere nuturi penggede iki ya kowe kuwi. Semekean kowe, Kangko. Sudra wae dadak nganggo gelung keling. Wong kuwi kudu nglungguhing marang kodrate. Gelung keling sing mok nggo kuwi ora mungguh karo derajatmu. Kowe iki mung lurah pasar, ngerti ora? Aduh. Kula nuwun sewu. Tumrap kula busana utawa penganggeman menika namung papas raing badan wadak ingkang saged
lawas lan saged risak menika nggih namung klambi paribasane. Tiyang gesang menika ingkang baku sanes sandanganipun raga nanging sandanganing jiwa ingkang awujud tindak tanduk. Sloga Solabawa miwah wicanten ingkang akarya naktiasing sesami. Wah, nadyan ucapmu kuwi bener lan becik, nanging dudu lungguhe kowe mejang lan mulang marang aku. Ayo diudari gelungane. Aduh, kula mboten saged. Amargi gelungan menika paringanipun Kanjeng Ibu ingkang ucap kacarita nalika semana Sang Kincaka njambak gelungipun Sang Raden Kangka. Gelungan badhe dipun tigas mawi pusakanipun Sang Raden Kincaka eloke kahanan. Pusaka dipun tamaken wonten gelungane Kangka. Geblak saknalika Sang Raden Kincaka. Ayo. Ah! Oh. Warat. Apa kuwi? Gelungan tak tamake pusaka kok banjur aku lumpuh. Kaya diobetke. Pisan neh. Ora gelem mau dari tampan ana iki kamu. Oh. Oh. Setan alas. Kere malati kowe.